Jangan lupa like, comment, and subscribe di channelnya Made Official. Thank you.
Thank you.
Surya.
Sampai jatuh mulia, isu
Oh.
bekane Senin Kemis dilon lho. Kaya bekane jimu nang ngombe ngono lho ya ngono. Wis rodok ya Allah bener. Eh halah. Terane iki ratu. Terane nang gimane terane ngalah kok. Biyo. Ora ketok. Jarene mau dikapakne? Kuwi nomor 1 ne wong berwangi lho boncel kuwi. Lagi sepiral. Lagi sepiral lho. Naon boncel iki? Daun apa, Mas? Godon jati jarene. Beh. Kalah kabeh kan sampe. Nek kelopo syutingan kuwi. Yo. Tansah harjaning kawula Kang Mas. Anggen pun kula sembah bekti mangarsa panjenengan dalem. Ngawet ing dinten ta kalenggahan menika kula ugi karo kadang sentananing praja kang mapan wonten ing jroning praja Surya Citra Kencana menika samekta siaga ngantos dawuh panjenengan dalem. Para prajurit sembah bektimu tak tampa mangarsa aku tak tampa tangan loro. Muga ing dina to patembaya ning negara Surya Citra Kencana bakal tak dedakke jejimat ana ing jroning batinku uga lair jeneng sanubaring para kawula tamtama. Maradika Kang Mas. Para prajurit panjenengan sawanu kabeh ana ing jroning negara kene. Tata katimu ana jroning aku. Kawestara ing dina iki dadi marem jroning atiku. Kang Mas, luhur betining pun para kawula. Mbok bilih panjenengan dalem badhe ngawiyaraken jajahan wonten Patmanca Negari. Arep nyeluk Kangsu, arep nyeluk Tata iso munggah dadi paparwa jroning negara. Prajurit sabapta siagane para prajurit katata jroning pasuwaran agung munggahing praja jroning sastra dewayu boncel ratu agung kondang kalaka papak paluning pandit ora tedas dening sisaning trinda. Yo puto pandawa tata katisang endriyakasa yo, bola boncel, pacet no mas. Oh,
nggih terus piye to? Aduh. Lek jare arek saiki piye? Emang boleh ngono ya ilang. Ya lah ngajiran kare-kare ngono ya lah. Siswi tak kudu haik ngono ta aku. Ayo, Mas Bonco, ngene-ngene mong aku seneng, Mas. Ayo le buka buan le gantengan le. Kong, antengan kok. Genduk dino. Oh,
Thank you.
yo bala buta. Jejuluk tim yo kala boncel iki. Aja disia-sia to yo kesel. Sing arep dadi pandang. Sing arep dadi kawas para ning mangsa ning kala. Arep dadi ontran-ontran ning negara. Iki lho, boncel. Ngguyu cel. Awas.
Thank you.
adunmu ambil tekan kendang kajir ya Allah. Alah mas, mas iku mas aja nih kurian tak kelenti mas jelas juga neng day. Jalan-jalan,
Yo. Yeah.
Bisa ambil di kos, kos, sarawak.
Thank you.
Thank you.
ayo digesen bu, panggonan uwobol. Eh hop, sing kulon rada ulon. Ayam breng nih tengah breng. Haa, setengah kulon breng podo. Ayo sugis kan nengita. Tepas kapok. Iya mete, iki sesen penghormatan kanggo warga sumber jalan sekitare abruwa. Oke. Iya tante, ya Allah. Gandre kok ngomong. Kuwi kok ulun ngitan iki nyapa tujuane. Iya mete, iki sesen penghormatan acek sampur lepak depan. Riangkap. Aja jahat, Mas. Dikendangi kai glontang glantong jire abruwo te iki sesen tembiak-tembiakan ya te wong uryaken kaya wit jeruk ya te ya abruwo te sesen penghur sesen kang pertama jol spesial kanggo bapak ibu saiful hajat bugi-bugi duwe gawe lancar sampe engko penghujung acara abruwo te. Sesen kang pertama sampun lepat ke depan mulai bu. Ya kan? Ambune kalah ya. Iya webien di season kang kaping bendo spesial kanggo kamera-kamera CCTV kae. Abro te. Tembakan kang nomor loro sampun lempar ke depan mulai bu. Ya kan? Engot. Tinggal ngombe. kejut tangane. Thank you.
Kari ayu ibu yang lewat iku yang jadi kata ya ditabui ibu yang laku. Ya itu iki sesen kakaweng telu deh ojo kakean wis acake kepalane pundak bokong kegel kegel lo ya deh abruo sampo lebar ketepan mulai ber ya kak mulai iki sesen kang pembuka, sesen penghormatan sampun, sesen tembakan kang pertama, kang kedua, kang tiga sudah rampung, sudah selesai. Iki kang terakhir, aja muli sulung. Aja muli sulung, golek kancawa kang gendeng-gendeng sulung. Hang tengah sing muli. Aja sing muli, hang tengah sing muli, ya. Abrote, iki sesen kang pamungkas alias kang terakhir sampur lempar ke depan ke belakang ambil mesem-mesem mau dengar te kamera te abruang sampai lempar ke depan mulai ber ya kak mulai
Thank you.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Sorong ada.
Thank you.
Terima kasih.